Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Pemerintah Suriname wis netep ake, kanggo wong songko Mancanegara tumeka tanpa visa, wiwit tanggal 1 Juli tahun 2022. Kanggo iku ngumumake, mlebu ana tanah Suriname tanpa visa. Pamutusan unilateral visum iku, wong-wong bisa liburan ora suwe tanpa visum ana ing negara Suriname, nanging kudu bayar entry fee selawe US dollar utawa selawe euro sing watese 90 dino. Wereldgesondheidorganisasi WHO jumengake sasi Oktober tumeka Bosch Kanker Month. Saanjurone sasi iki saben taun kampanye ditindakake kanggo bisa nuweni pangerten bab sing bisa ndadekake nemen Bosch Kanker. Stichting Women United Suriname bantu wong wadon kanggo pamriksan preventif supaya bisa awal sing nemokake kanker payudara. Rancanan kanggo ne mlebu metune rakat-rakat pamerintah kanggo taun 2023 ana kekurangane 3 miliar SRD. Miturut Bapak Presiden Santoki, kekurangane iki padha karo 3.3% sangka Bruto Binnenlands Produk. Bapak Presiden Santoki anggone matur nalikane ana ing berpidato taunan ana ing dina Kamis tanggal 29 September sing wis kepungkur laporan diparingake marang parlemen. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.